gitu. Menelusuri jalan sampai tembus ke ujung sana. Ini setiap hari guys, setiap hari aku harus keliling-liling ini biasa wayah turu nek wayah turu ngene arek kudu digowo mlaku deh mukerapan dhisik keliling-liling kota Gelegan. Kesepian. Wow, lewat warungnya Mbak Ica iki nggo. Gak mampir warungnya Mbak Ica, Pit? Mampir. Gak. Kowe iki arep apa? Cari dua. War sarapan opo piye? Yo. Yo. Oh. Ya, sabar. Yo, berarti Sam David jaluk mampir nang warungnya Mbak Ica, Bos. Keliling-keliling dulu. Iku mergo areke nek dijak mandeg ki biasane rewel alias menangis. Ya toh? Tidur dulu baru kita mampir ke warungnya Mbak Ica. Sampai di manakah ini nanti rutenya? Biasanya ini ya keliling di sawit ini. Panennya cuplikan, Bos. Iya, semacam itu. Yo. Panennya cuplik-cuplik. Ora iso bareng. Yo, ora iso bareng.
Ya wis ngene iki nuruti karepe arek iki Pit. Ngono dong kowe iki. Arek mergo nek arek turu iki ya iki. Aneh. Kok ngarep go depan ngono kuwi balik kok. Iku lho yuk-yuk ratan iki kan ora yuk-yuk to. Nah, iku balik belakang dulu ada yang ketok-ketok, awas. Oke, tak sepilno gundule David. Mergo iki mau ceritane wis adus keramas iki. Sadus aku. Mosok. Aku sawet to. Enggo saro, enggo salin. Mosok Pit. Mosok enggo salin Pit. Piro enggo salinmu? Kaos to. Kaos to. Wah. Mbak enek moro ya enggo salin. Pakaian terus pakaian besar Mbak. Wow, panasnya minta ampun. Wow. Wow, apa Pit? Pelan Pit. Pelan dulu Pit. Pelan dulu, pelan. Mana? Oke, wow. Saat berolat. Apa Pit? Pelan Pit. Pelan Pit. Oke guys, terima kasih sudah menonton video hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.